pinaringan kesehatan. Amin. Tepangaken kula Mem Sri wonten ing kelas kalih semester kalih niki murid-murid bakal sinau basa Jawa bareng Mem Sri nggih. Mugi-mugi sinau basa Jawa bareng Mem Sri bakal nyenengake uga diparingi kelancaran. Amin. Nah, murid-murid, dina iki kita bakal sinau ulangan 6 babakan pacelaton. Apa iku pacelaton? Coba sitekno penjelasan iki ya. Ayo, sinten sing ngerti niki gambar napa nggih? Nggih, pinter niki enten gambar bocah lagi ngomong-ngomongan kali kancane lan uga ana bocah lagi omong-omongan kalian ibune. Omong-omongan iku uga diarani pacelaton. Dadi pacelaton yaiku omong-omongan antarane wong loro utawa luwih. Panulisane pacelaton iku diawiti kanthi nulis jeneng tuladhane Vira, Rara. Banjur diterusake nulis ukara sing diomongake. Tuladhane, Rara, kowe lagi opo? Aku lagi mangan sego soto. Nah, iki wis dadi pacelaton kang utuh ya murid-murid. Ukara ing pacelaton nggunakake unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa yaiku yen ngendikan marang wong luwih tuwa nggunakake basa krama. Dene ngomong marang kanca sakbaraan nggunakake basa ngoko. Tuladhane yaiku omong-omongan antarane Rini karo Roni. Amarga Roni omong-omongan karo Rini sing kancane dhewe, dadi Roni nggunakake basa ngoko. Ing pacelaton antarane Roni kalian ibune, amarga Roni ngendikan kalian ibune sing luwih tuwa, Roni nggunakake basa krama. Ana pacelaton antarane Roni kalian Rini, ana tembung ngoko yaiku aku lan mangan diowahi dadi tembung krama ing pacelaton antarane Roni kalian ibune, aku dadi kula